warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Anak buri ya. Ya ke belakang nggak apa-apa. Lewat sana. Nyoba. Hadirat ingkang kula hormati lan ugi ingkang kula ta'zimi, ulama, para kiai, para ustad, para ustadzah ingkang estu kula cadhong barokahipun saha kula cadhong ilmunipun, para tokoh masyarakat, bapak bayan sedayanipun para tokoh ingkang kula hormati, hadirin wal hadirat ingkang boten kula saged sebataken setunggal mbaka setunggal ingkang kula hormati ugi. Raos puji dalasang syukur semoga kula dherekaken kita unjukaken dumateng Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi kanthi ucapan syukur menika dados wasilah kula panjenengan sedaya dipun tambah nikmat dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kanthi syukur menika dados wasilah kula panjenengan sedaya tambah cedhak, tambah caket dhateng Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wonten kalenggahan dalu menika kula panjenengan sedaya sareng-sareng sami-sami menyaksikan kebahagiaan temanten berdua nggih menika Mas Ari Purnomo kalih Mbak Nur Hidayah. Malam penganten kados dalu menika niku ndadoske ati ayem Bapak Ibu. Pangapunten kula kathah madhep mriki niki Bapak nggih. Soale niki sing paringi ular-ular manten anyar. Perkara manten lawas semengke nggih. Melu-melu mboten ana napa. Nggih. Nek mboten seneng niku dos pundi? Kayak kula mlebet dumugine niki enten sing kados prangko. Tangan itu mboten saged ujul saja ya. Kula tamatke terus. Lah tiyang kalih sing mburi kula niki kan gitu sik Joko danten. Ketoke nggih ajeng mantenan sasi ruwah jeng-jeng niku. Niku kepengin niku Bapak. Alhamdulillah. Niki yo cepet ampun pas manten anyar tok nggih Mbak nggih. Nggih Mas nggih. Insyaallah. Dados pengaten al-balu wal banuna zinatul hayatid dunya. Sinten tiyang sing boten kepengin ngingeti putra-putrane soleh solehah, mestine kabeh do pengin. Alhamdulillah. Mila sahibul bait niku milih bulan Rejab niku nggih boten enten klerune. Bulan Rejab nek cara ayat cara Arabe niku Rajab. Bar Rejab terus mlebu bulan Ruah. Bar Ruah terus poso. Mila tiyang sahibul hajat niku milih bulan Rejab nggih boten kleru sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ndawuhaken bulan Rejab niku bulanipun Gusti Allah. Bulanipun Gusti Allah Syahrullah niku wonten sekawan salah setunggalipun bulan Rejab. Mula bulan Rejab ya akeh wong digawe niku wajar. Sebab napa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajaraken sebuah doa dhateng kula panjenengan sedaya.
terokne sareng-sareng nggih Bapak nggih. Ben mengke tambah berkah bulan Rejeb. Monggo Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Niku napa mboten doa arep makan apa? Nggih. Ketoke kaya tenanan nggih ngarep-ngarep mak amir andang metu. Kali niki tenanan niki. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadhana. Nek cara disolawatke cara NU Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana waghfir lana dzunubana wa ballighna ramadhana. Duh Gusti panjenengan berkahi wonten bulan Rejeb menika lan bulan Sa'ban, panjenengan ngapurani sedaya dosa kita lan mugi panjenengan pertemukan kita dengan bulan Ramadan. Sebab bulan Ramadan itu bulan luar biasa. Iki jane sing dibahas nikah po Ramadan Mas yo ngilikne sik. Nek masalah nikah niku engko sik ya Mas ya. Sebab niki pun bari ijab kok. Kira-kira pun bari ijab niku ya luar biasa. Wis aja suwe-suwe Mas, masalah sing ngerti rasane kok. Nggih Mas ya. Mas Ari nggih ya sami-sami. Alhamdulillah Mas Ari kalian Mbak Nur Hidayah. Wong salwangsung setiap saya memberikan ular-ular ataupun nasihat pernikahan dimanapun tempatnya, pasti yang saya tekankan kepada dua pengantin atau kepada temanten berdua itu adalah satu, dibener niate sik Mas Ari. Mbak Nur Hidayah kali Mas Ari, dibener niate sik. Awake dhewe kudu ngerti tujuan nikah kuwi apa. Tujuan nikah selain itu kita menjalankan perintah dari Rasulullah dan perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Tujuan nikah itu memenuhi kebutuhan insaniyah, menundukkan nafsu. Tujuan nikah niku Mas. Dados sampean panjenengan Mas Ari benerke niate dhisik. Mas Ari nikahi Mbak Nur Hidayah ki niate mergo apa nih? Mergo ayune mesti ya Mas ya. Oh iyalah. Mesti Mbak Mas Ari wong niku nyawang wajar. Mesti sing disawang mesti raine sik ayu. Li jama liha. Tunkihul arba orang dinikahi itu karena 4 perkara. Yang pertama li jamaliha, karena kecantikannya. Mila Mas Ari mboten kleru milih Mbak Nur Hidayah, sebab Mbak Nur Hidayah katon ayu jaba jero. Wong sakniki niku betekane nggih angel bapak-bapak. Sebab nopo? Wong ayu niku sakniki iso digawe. Nopo mulai nek sing cekelane HP-ne api-api niku. Nek pun sepuh-sepuh sokne yo mboten ngertos ki lah penting foto. Nek cah nom-nom niku, Pak. Sakniki ketoke ning HP gitu. Leh ayu putih gak jerawatan resik tur kuru sisan. Bareng dinyatakne COD-na niku malik kabeh. Gitu. Sing dhewe ayu, jane yo ayu. Ning bareng foto niku mboten edit filter niku, jane lambe niku rada kandel iso dadi cilik tipis. Jane kulite wireng, badine putih.
Jane awake lemu iso dadi guru. Bareng COD nan bareng petuk kagete luar biasa. Jebule sok ora kenal terusan. Nah, mila cantik itu bisa dibuat saat ini. Tetapi yang tidak bisa dibuat itu kalau Mas Ari Purnomo memilih Mbak Nur Hidayah itu karena Lidinia, karena agama dari Mbak Nur Hidayah. Sebab cantik niku enten kadaluwarsane. Ning nek mergo agama Mas Ari, insyaallah nek Mbak Nur Hidayah niku ngertos agama, nggih, insyaallah sak pira-pirane niku cukup. Sak pinten-pintene cukup. Jenengan nyambut damel napa Mbak Nur Hidayah syukur. Sak hasil-hasilnya insyaallah bersyukur. Sebab napa Mas Ari? Kita harus ingat sebelum panjenengan melangkah ke jenjang yang lebih jauh. Sebab nek manten anyar iku entene penak karo penak Mas. Penak karo penak. Nikah itu nikmatnya 10%. 90%-nya itu luar biasa nikmatnya. Nggih Mas Ari, dadi ora enek rekosane. Ananging niku nek pas manten. Lah nek manten tuwek niki, Pak. Lah niki bersih. Mila nek manten anyar niku dipun wastani penak karo penak. Niku contoh mawon. Mesti Mas Ari kalih Mbak Nur niku gandeng ijabe pun dinten Ahad nggih Mas nggih. Dinten ijabe pun dinten Ahad. Mesti di malam Senin ini ritual, lah ora datang bulan Mbak. Alhamdulillah Mbak, betul. Mesti malam Senin ini ritual, gandeng mantan anyar kok Pak. Mbok yo nyun sewu nggih. Mbok yo jane Mbak Nur ki ngentut yo dikira yo mesti ambune kaya kasturi kok. Gandeng mantan anyar. Kok iso ngentut Pak? Lah sakniki pripun sapa Mbak Nur niku leh grogi ngadepi Mas Ari kok. Gandeng yo manten anyar kok grogi kok. Dadi saka grogi niku leh ngampet ngentut tenanan, gandeng diampet ra iso terus muni mati. Lho leh muni iki tenanan banget Mas Ari mboten nesu. Alhamdulillah, ambune kok kaya kasturi kaya ngono Mas. Oh niku manten anyar, coba manten lawas. Ora sadadak muni wis aran-aranan pabrik batang niki sing kok apa iki? Mbak pokoknya mbak, dudu aku nek entuk Pak Pranis suarane masalahnya kan. Loh, benten meleh. Jadi panjenengan harus mempertahankan Mas Hari. Romantis daripada manten anyar itu dipertahankan bagaimana semaksimal mungkin bisa sampai kakek dan nenek. Kulo sakit-sakitnya nggih ngonten Mas. Kulo manten kulo niku 12 tahun, anak kulo pun 3 sing nomor 2 niku. Putih-putih derek. Nah, itu sebisa mungkin kita pertahankan. Pondasi yang harus Mas Ari punya itu ada 4. Yang pertama, nikah itu pondasinya tahabbub. Pondasi nikah itu tahabbub. Mas Ari dan Mbak Nur itu harus saling mencintai, baik sekarang maupun besok ketika sudah tua. Karena kalau tidak ada dasar saling mencintai, itu tidak akan tumbuh rasa kasih sayang. Sebab cinta dan sayang itu berbeda. Makanya dengan saling mencintai, insya Allah itu menjadi pondasi dasar untuk panjenengan menempuh perjalanan hidup. Dan Mas Ari pun sebagai suami harus tahu kewajiban daripada suami. Suami kewajiban itu saya singkat menjadi 3M Mas. Yang satu, nek jenengan maca sigot taklid boten. Sigot taklid niku bukan bukan nikahnya le, teng ngajeng ini kok. Nah, mungkin diwaca meleh nggih. Sigot taklid teng mriku. Jadi, kewajiban suami itu adalah yang pertama menafkahi lahir dan batin. Yang kedua itu melindungi, mengayomi. Dan yang ketiga mendidik atau membimbing. Kalau singkat 3M. Apa Mas Ari? Menafkahi, melindungi, dan mendidik. Nah,
Ini kewajiban Mas Ari sebagai suami. Dan Mbak Nur Hidayah juga punya kewajiban sebagai istri. Makanya Rasulullah SAW ngendika, ayun nisaa khair. Ya Rasul, sing diarani wong wedok sing apik niku kados napa ya Rasul? Mila Rasulullah ngendikaken tasurruhu idza nadhara. Wong wedok sing apik niku nek ditamatke nyenengne. Nah, niki Pak Bu. Nek ditamatke nyenengne. Jadi nek nyenengne nek dandan ora mung nek pas. Napa Bu? Pas ja. Kaya sing dingendikake mubalik niku. Dadi nek dandan ora pas metu tok. Ning omah niku ya kudu dandan. Ning jaba ke Arab-Araban, ning jero ke Barat-baratan. Aja diwalik. Ning jaba ke Barat-baratan, ning omah malah ke Arab-Araban ya. Maksudnya piye Mas? Sakniki padha diwalik, bareng ning jaba ngoten ke Barat-baratan. Nganggo klambi padha serung badi ngoten niku terus semiran abang dan lain sebagainya. Ya, niku kaya ora nggo raiman sari. Gitu Mas Ri. Nggo raiman. Mosok nyuwun sewu. Itu sebenarnya yang hak dan yang berhak untuk melihat itu adalah cuma kita sebagai suami. Mosok diumbar ning jowo. Sampai nyuwun sewu sakniki usum niku media sosial. Dadi mboten namung siji loro tok sing roh wong sak alam jagat kabeh. Nah niki. Bareng ning jero omah ke Arab-Araban bojone arep buka wae kangelan. Lah kangelan pripun? Saiki pripun? Saniki yo jarene wayah adem. Wis nggo daster, bar nggo daster terus nganggo jaket. Bareng nganggo jaket, nganggo nekara kulot nika bar kulot kaos kakinan. Bareng sing lanang niku pun kederek leh arep buka nang mrikal terus pripun. Nah niku lho Mas Ari. Nggih, Mbak Nur nggih. Insyaallah nek panjenengan nanti ning jaba ke Arab-Araban ketutup rapet gak apa-apa. Ning bareng ning jero jenengan ke barat-baratan. Nah itu sing acungi jempol. Nah niki tasurruhu idza nadhara. Aja ngasi ning omah niku malah nganggo klambi sing sekirane ora tau dikumbah. Nggih. Gitu Mas. Mbak Nur nggih insyaallah nek manten anyar mesti lah wangi terus. Oh mesti lah. Lho delok niku tangane niku lho marai iri kula. Wis aku ndang mulih. Nek tak tekok bojo kula dik tanganmu gorene kan lho. Masyaallah. Niki luar biasa Mas Ari nggih. Mas Ari Purnomo kali Mbak Nur Hidayah. Mas Ari napa anak nomor setunggal Mas? Oh nggih, sapa jenenge kan kita. Ari niku tegese siji. Nek saka basa Sanskerta niku Ari tegese singa Mas. Sampai niku singa sing galak aja lho Mas. Galak kan galak nek sing ganggu karo bojone. Ning gemati, singa niku lindungi, ngayomi, gitu. Nah, Ari niku nomor siji. Purnomo niku ya padang, purnomo bulan. Nek Nur niku cahaya hidayah petunjuk. Jadi pas banget. Nek Mas Ari anak nomor siji nek kepengin entuk hidayah petunjuk yang gandeng Mbak Nur. Gitu Mas Ari. Iku kudu ngerti maknane. Mila ngenten Mas Ari. Nek pun ngertos kewajiban suami menafkahi, melindungi dan mendidik. Nah, sekarang yang paling penting itu adalah bagaimana menghadapi bahtera rumah tangga. Awake dhewe urip sak jeprote awake dhewe ten alam donya niku entene mung masalah Mas. Tapi sabar, tenang. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Saabot-abote pacoban sing diparingne Gusti Allah mboten mungkin bakal ngluwihi kemampuan kula panjenengan sedaya. Mila Mas Ari dalam menghadapi bahtera rumah tangga yang terpenting itu adalah jangan sekali-kali ketika ada masalah rumah tangga, ini yang perlu dicatat Mas Ari dan Mbak Nur. Jangan sekali-kali ketika menghadapi masalah rumah tangga diumbar masalahnya ke media sosial. Jangan sekali-kali. Sakniki opo-opo sithik cah nom-nom saiki mantan anyar sakniki opo-opo sithik galau. Lagi titik-titik galau. Statusnya galau.
duwe lanangan ra iso gaji malah njaluk ade mong kopi terus. Nah, ampun, setiap ada masalah komunikasikan secara baik dengan suami. Begitupun juga suami harus dikomunikasikan yang baik dengan istri. Karena bagaimanapun juga kesuksesan suami tidak lepas dari doa sang istri. Itu Mas Arif. Selama panjenengan gemati kali Mbak Nur, selama panjenengan menyayangi sama Mbak Nur, selama panjenengan setia sama Mbak Nur, insya Allah rezeki panjenengan lancar Mas Arif. Itu insya Allah, dan itu saya buktikan sendiri. Jadi kan bukan omong kosong. Setelah panjenengan mempunyai tanggung jawab yang luar biasa. Jadi tanggung jawab itu wong lanang niku ya papan, sandang, pangan, gitu. Sandang, pangan, papan. Misalkan nek duwe masalah setunggal wae ampun diumbar ing media sosial. Nomor kali nek enten masalah aja crita ning bapak ibune. Dirampungi sik. Aja titik-titik crita ning bapak ibune. Jenengan iki wis gedhe kabeh. Nggih. Mbak Nur pun dipasrahke ten jenengan, pun dipercayake ten jenengan. Jenengan sebagai imam harus bisa menjadi imam yang bijaksana. Sebab napa? Ketika ada masalah, Allah tidak menyuruh kita cari solusi. Allah tidak menyuruh kita piye carane ndak. Allah itu hanya menyuruh kita ista'inu bis-sabri was-shalat. Nopo mawon masalah ya Pak. Setiap kita ada masalah, apapun itu masalahnya, wis sak bingung golek solusi. Dandani mawon kesabarane awake dhewe karo salate awake dhewe. Oh niku Allah niku namung simpel jane. Sing gawe ruwet menungsane. Allah niku simpel. Nek awake dhewe akeh masalah, cukup sabar. Nek pun sabar salat. Nek duwe masalah, kalau masalah mungkin masalah ekonomi, wis bojone dijak, ayo Mbak, ayo Dik, ayo sayangku, pokoknya nyeluk apa bebek apa sayang udah ngerti lah. Mosok diceluk nur ya wagu, gitu manten anyar kudu nyeluki sayang. Ora rasa isin. Sampai sekarang alhamdulillah kula nyeluk bojo kula niku tesih sayang. Sampai sekarang alhamdulillah kula anak-anak kula kadang teko, "Mah, Pak, ayah nyeluk anak. Ya, nyeluki mama sayang to." Karena memang kita pelihara itu. Ketika jenengan nanti nyeluk bojone nggih, nyeluk suami, nyeluk istrinya sayang, arep suka sido. Sayang. Oh, mesti gak sido, ora mungkin kok sayang kok bahasane kasar. Sayang, enggak mungkin. Gitu Mas Ari. Biasakan, pamane Mbak nek kados Kanjeng Nabi dawuh apa manggil istrinya ya Humairah. Ya Humairah niku sing duweni apa abang-abang ning pipi. Lah engko Mbak Nur iku ciri khasnya napa lah jenengan sing ngerti, ya ta? Dadi jenengan celuk sing apik gitu. Mbak Nur ya semanten ugi, sing apik. Wong wedok itu golek ganjaran gampang, Mbak. Lah aku tak kei resep. Jadi enten wong wedok golek ganjaran gampang to. Mila ngeten, kula bali milih. Istainu bis-sabri was-shalah. Setiap panjenengan ada masalah siapapun ini, untuk berlaku kepada siapapun. Ketika saya pun dulu ada masalah, saya tuh bingung cari solusi. Dan ternyata ketika saya sowan sama kiai saya, ternyata masalah itu selesainya nanti di atas sajadah. Betul. Masalah itu selesainya di atas sajadah. Jadi Mbak Nur dijak, ayo Dik, iki lagi kahanan lagi sulit, golek sandang pangan rada sulit. Ayo tak cek salat. Cek salat tahajud bareng. Salat duha bareng. Loh, mantap diimami. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waladdallin. Wah, Mbak Nur. Amin. Mantap Ramas. Di tengah malam panjenengan sholat tahajud kalau Mbak Nur, Masya Allah. Mangwiti saiki Mas. Untuk. Karena apa? Sering sekali saya menyampaikan kepada orang, kepada siapa yang saya nasihati, jenengan bakal tahu 10 tahun ke depan jenengan akan menjadi apa ketika yang Anda lakukan saat ini itu adalah hal-hal yang bermanfaat. Nek mong sakniki nyuwun sewu wong turu mulas males, 10 tahun ke depan wis bakal dadi kiri.
Nggih. Nek saat ini panjenengan sregep salate, sregep nyambut gawe ini gemati kali bojo, insyaallah Mas, rezeki niku dari jalan yang tak terduga. Nggih. Nggih ta Mas? Insyaallah. Panjenengan yakin itu. Jadi ketika ada masalah, enek masalah karo bojone, ndang ambil air wudu. Ambil air wudu sebab napa? Nek enten masalah niku hawane nesu. Nek penesu niku hawane mau geni, hawane setan. Ndang cukup banyu wudu. Insyaallah itu dadoske solusi. Nah, semanten ugi Mbak Nur. Idza sholatil mar'ata khamsah wa shamat syahruha wa hafizat farjah wa ata'at zawjaha. Nek wong wedok niku gelem salat 5 wektu, gelem poso Ramadan, gelem jaga kehormatane, gelem taat kali sing kakung, monggo wong wedok niku bakal kon milih pintu surga pundi sing bakal dileboni. Lho penake kados mekati. Dados mila nek nikah niku ganjaran tok niku leres. Kanjeng Nabi ndhawuhaken nikah niku ganjaran tok niku leres. Kedah ta'awun saling tolong menolong. Mila Rasul gambaraken kun kal yadaini wala takun kal udunaini. Jadilah kalian itu seperti kedua tangan dan jangan jadi seperti kedua kuping. Maksudnya apa? Jadilah kalian seperti kedua tangan, maksudnya tangan kiri karo tangan kanan iki kompak. Kompake pripun? Tangan kanan nek gatel sing ngukuri tangan kiri. Tangan kiri nek gatel sing ngukuri tangan kanan. Nek tangan loro kanan kiri gatel kabeh ukuran. Oh niki lho. Tangan kiri karo tangan kanan iku kompak. Cara mlaku tangan kiri ning ngarep, tangan kanan ning mburi. Tangan kanan ning ngarep, tangan kiri ning mburi. Napa enten tangan kiri karo kanan mlaku bareng jejer mburi ngarep saged mboten? Ketemu ning kabeh mboten saged. Ya blek mboten saged mah coba mungkin. Ya ta? Mila ngeten, tangan kiri dan tangan kanan pun juga tidak pernah iri. Semanten ugi Mas Ari ketika berangkat kerja, ketika berangkat kerja niku mang cium keninge Mbak sinten Mbak Nur. Mang cium Mas. Insyaallah Mas langit buka terus. Rezeki malaikat padha berduk. Nek nikah ngenten sing paling mboten seneng sinten? Setan. Setan paling mboten seneng anak mau nikah. Sebab napa? Nek nikah niki ibadah sing sak lawase. Nek sholat ibadah namun 5 menit, poso ibadah namun sesasi, zakat paling mung sak penyuk. Nek nikah niku napa mawon niku dinilai ibadah. Mila Mas Ari kalih Mbak Nur semangat. Insyaallah apa yang panjenengan lakukan saat ini panjenengan ngunduh. Terus yang terakhir Mas Ari, wong nikah niku tujuane napa? Kepengin duwe keturunan. Sopo to sing gak kepengin duwe keturunan soleh utawi solehah? Mesti kabeh pengin. Ora enek wong sing ra pengin duwe anak sing soleh solehah, duwe anak sing manut-manut taat kabeh ora enek. Mesti kabeh pengin. Ning mong pengin tok nek gak gelem usaha ora iso. Mila kula sanjangke jenengan. Nek kepengin duwe anak sing soleh solehah, konsepe saka pembuatane, Mas. Nggih. Saka pembuatane sing apik. Orang munggah cuma macul. Jadi ketika jenengan nyun sewu mau membuat ataupun mau ngumpuli Mbak Nur, pun ngerti carane Mas. Ngerti sering Mas Ari. Ketok edek meneng. Pun nggih Mas Ari kuwi dereng. Jadi ngenten Mas Nur, Mas Nur kuwi. Mas Ari nggih. Padha jenenge mboten napa. Niki soal ilmu. Untuk disampaikan nih, panjenengan diusahakan sebelum melakukan itu, panjenengan usahakan wudu dulu. Bibar wudu, panjenengan sholat 2 rakaat. Niki soalnya pertama niki, gue tau, nek wis lawas lu karepmu Mas, beda. Wah, pengen anak sekolah ini keganti kan Pak. Lah, ada pemenang lho Pak, Mas Ari lho, tantangan iki Mas Ari iki. Kok mengke carane mau merekanti piye Mas Ari nih? Niki tak dudul sik cara sing apik sik. Bar wudu, salat 2 rakaat bar niku maca Quran sak iso-isone.
Maca Qur'ane rasa sak jus rong jus. Lho lambe tangan wis ra kuat aku kan ngoten niku jare. Jare Pak wis ra kuat lak ngantuk jare iki ta Mas Ari. Ya, niki ngenten Mas Ari. Lah menawa wis ra kedurung piye Pak? Nek wis kedurung piye? Nek wis kedurung minimal sampai wudu tok Mas. Baru wudu sampai maca Fatihah, Fatihah cepet yo kena ning yo digelepi. Bar niku kalian Mbak Nur Mang Mas Mang matur gini. Assalamualaikum ya Nawa Babar Rahman. Terus Mbak Nur jawab waalaikumsalam ya ahlal jannah. Terus iso-isone jawab Allahumma janibna syaitan wa janubi syaitan ma razaqna. Nek iso ndonga ngono kuwi Mas. Nek iso, wadine ra iso penting ta'awud kalau bismillah Fatihah komplit. Nggih Mas Ari nggih. Nggih. Insyaallah niku dadoske anak sing soleh solehah. Sebab dari produksi pun saya insyaallah. Terus kaping kali niku kaping 3 niku Mas Ari nggih. Bagaimanapun juga sekarang panjenengan sudah membentuk rumah tangga yang luar biasa. Nggih. Ingat bahwasanya kesuksesan panjenengan itu tidak luput dari doa sang istri dan doa ibu. Niku saya Bapak Ibu sampun mboten wonten nggih Mas Ari. Nggih. Nah, itu kesempatan panjenengan semua Mas Ari. Karena Bapak Ibu sudah tidak ada. Itu kesempatan panjenengan membuktikan bahwasanya panjenengan itu adalah investasinya Bapak Ibu. Panjenengan bisa membuktikan dan membahagiakan kedua orang tua panjenengan yang sudah ada di sana. Dengan apa? Idza mata banu adama in qata amaluhu illa salas. Amal itu kabeh pedhet kejaba telung perkara, salah sijine awwalatin sholeh. Jenengan dadi anak sing saleh. Dados sak menika wong tuane Mbak Nur niku nggih wong tuane panjenengan. Dados bagaimanapun juga kesuksesan tidak terlepas dari ridha kedua orang tua. Makanya ridhallah fi ridhal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridhonya Allah itu ada di ridho kedua orang tua, dan murkanya Allah itu ada di murka kedua orang tua. Insyaallah mekaten dalem sampai akan derek tepang kula asli kula nggih masaran mriki mawon. Dados sak menika wonten Sragen, lah kebetulan kalih mriki niku tesih sederek. Kula pernah masih ibras niku. Dados sederek masalah mengke pamane Mas Ari kepengin pados omah, insyaallah kula nyambut damel wonten properti, kula damel griya. Nggih. Insyaallah mungkin Jati Pilang kula damel 34 unit. Insyaallah Jati Pilang wonten Sragen enten 34 unit di belakang rumah sakit. Saat itu rumah murah Mas, 10 juta itu omah. 10 juta itu omah. Jadi boten sah. Niki boten promosi lho Pak nih. Kula namung ngandhake. Alhamdulillah kula wonten nyepeng wonten PT Wijaya Abi Perkasa. Niku alhamdulillah PT ini kula. Lah niki Mas Endras niki nyambut damel ten nggih kula. Dados mungkin pados griya napa-napa ten Sragen. Tukang kula nggih kathah Klembon nggih enten Mas Mul kayu nggih. Mas Mul Klembon niku sing nggih Mas Mulyoto niku sing damel kusen napa-napa ten nggih kula niku Mas Mulyoto. Terus tukang napa batu nggih tiyang rang mriku. Ya alhamdulillah ten masaran. Insyaallah mungkin Jati Pilang tahun ngajeng Pak. Mungkin nek pamane putra-putrane kepengin pengen omah dhewe lah saiki 10 juta ditopo untuk omah kan ngono. Insyaallah mungkin ten Jati Pilang ten ngajengi SD Pak. Itu omah 10 juta ning setorane ya pokoknya gampang lah. Setorane mung 800 kan mboten larang. Oke kan ya. Daripada ngontrak yang penting saat ini regolongannya kan mundak terus gitu. Kadang kan enten konsep lah aku pengen ngontrak sih nyala ini sebenarnya di rumah. Orang kabar soalnya harga tanah itu naik terus. Mantan bapak-bapak matur nuwun sebelum anak dulu Mas ya berdoa dulu ya. Jadi jangan diturunkan dulu ya. Ya stand dulu ya, berdoa dulu. Semoga nanti kita berdoa bersama, khusus kita berdoa bersama kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Mas Ari dan Mbak Nur benar-benar diberikan hidayah dan dijadikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin, hamdan wafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma ighfir lana
wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Ya Allah, pada malam hari ini kami memohon kepadamu ya Allah di bulan Rajab, bulan yang mulia ini. Ya Allah, ampunilah dosa kami semua ya Allah. Ampunilah dosa ibu bapak kami ya Allah. Ampunilah dosa kami, dosa yang tampak, dosa yang kami sembunyikan, dosa yang kami lakukan secara terang menerang, ataupun dosa yang kami sembunyikan ya Allah. Ya Allah, ampunilah dosa ibu bapak kami. Jikalau ibu bapak kami telah tiada ya Allah, maka ampunilah dosa mereka semua ya Allah. Terangkanlah kuburnya ya Allah, longgarkan kuburnya ya Allah, berikanlah rahmat kepadanya ya Allah. Ya Allah, Allahumma inna nas'aluka khaira hadzal yaum wa khaira ma fi. Ya Allah, kami memohon kepadamu ya Allah kebaikan pada hari ini ya Allah. Kami mohon kepadamu ya Allah, datanglah keberuntungan, kebaikan untuk kami pada hari ini ya Allah. Ya Allah, jadikanlah hari ini hari yang penuh berkah untuk kami ya Allah. Ya Allah, Allahumma inna na'udzubika min syarri hadzal yaum wa syarri ma fi. Ya Allah, jauhkanlah kesialan, ketidakbaikan pada hari ini ya Allah. Allahumma barakallah wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Ya Allah, kumpulkanlah teman-teman berdua, Mbak Mas Ari dan Mbak Nur, menjadi teman-teman yang penuh berkah. Kumpulkanlah ke dalam kebaikan kepada mereka semua ya Allah. Jadikanlah mereka keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina wa qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, karuniakanlah anak-anak daripada Mas Ari dan Mbak Nur, anak-anak yang soleh dan solehah, anak-anak yang cinta kepada Quran ya Allah, anak-anak yang cinta kepadamu ya Allah, anak-anak yang cinta kepada nabi-nabimu ya Allah, anak-anak yang taat kepada orang tuanya ya. Rabbana hablana, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, kabulkanlah doa dan permohonan kami. Kabulkanlah doa dan permohonan kami. Amin amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, sayyikum bi nafsihi bi taqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.